Injil Yohanes bab 7. Sawuse mangkono, Yesus lelono ngidri Galilea. Sabab panjenengane ora karso mider-mider ana ing Yudea, awit wong Yahudi padha ngarah sedani. Nalika iku ngarepake riyayane wong Yahudi, yaiku riyaya tanceping taruk. Kang iku para sadhereke Yesus padha matur marang panjenengane. Sumangga panjenengan tindak dhateng Yudea, supados para murid panjenengan inggih sami saged ningali pakaryan ingkang panjenengan tindakaken. Sebab mboten wonten tiyang ingkang tumindak kanthi sesideman menawi ngangkah dados kawigatosanipun tiyang kathah. Menawi panjenengan nindakaken pakaryan ingkang mekaten menika, sumangga panjenengan ngedeng dhateng jagat. Sabab para sadhereke piyambak iya padha ora pracaya marang panjenengani. Yesus tumuli ngandika marang para sadhereke mau. Durung tekan waktuku. Nanging tumrape kowe kabeh tansah ana wektune. Jagat iku ora bisa sengit marang kowe, nanging sengit marang aku. Amarga aku nekseni yen panggawene jagat iku ala. Kowe padha mangkat to nekani riyaya iku. Aku durung mangkat mrono. Amarga durung tekan waktuku. Sawise ngandika mangkono, panjenengane banjur kantun ana ing Galilea. Nanging bareng para sadhereke wis mangkat nekani riyaya mau, panjenengane iya tindak mrono. Nanging ora ngeblak, dadi kanthi sesideman. Nalika riyaya, wong-wong Yahudi padha goleki panjenengane lan ngucap, "Wonge ana ing ngendi?" Saka antarane wong akeh mau, kaprungu rerasanan bab panjenengane. Ana kang ngucap mangkin, "Iku wong becik." Liyane maneh, "Ora, iku nasarake wong akeh." Ewadene ora ana wong siji-siji kang wani rembukan ngeblak bab panjenengane. Amarga padha wedi marang wong Yahudi. Bareng wus nengah-nengahi riyaya, Yesus lumebet ing padaleman suci sarta memulang. Wong Yahudi padha kairaman pangucape. Wong iku oleh kawruh kang kaya mangkono iku saka ing ngendi? Ra ora nganggo sinau. Yesus paring wangsulan. Piwulangku iki dudu piwulangku dhewe. Nanging piwulangi kang ngutus aku. Saben wong kang gelem nglakoni karsane mesti bakal mangerti piwulangku iki. Apa saka Allah, apa saka tetembunganku dhewe. Saben wong kang rembuke saka karepe dhewe, iku ngarah kaluhurane dhewe. Nanging wong kang upaya kaluhurane kang utus, iku kang temen, sarta ora kadunungan citra. Apa dudu Musa kang dawuhake angger-anggering Torat marang kowe? Nanging panunggalanmu ora ana siji-siji kang netepi angger-anggering Torat mau. Sebab apa kowe padha ngarah patiku? Atur wangsulane wong akeh. Panjenengan menika kepanjingan demit. Sinten kang badhe nyedani panjenengan? Yesus paring wangsulan marang wong-wong mau. Mung ana panggawe siji kang dak lakoni. Mongko kowe kabeh padha gumun. Dadine Musa ndawahake pranatan tetak marang kowe. Sanyatane pranatan tetak iku ora saka Musa, nanging saka para leluhur kita. Lan ing dina sabat, kowe iya padha netaki wong. Menawa wong ditetaki ing dina sabat, supaya angger-anggere Musa aja nganti katerak. Ya kene kowe padha panas atimu marang aku. Awit aku marasake badan sakudur ing dina sabat. Anggonmu ngukumi aja manut apa kang katon. Nanging ngukumono kanthi adil. Wong Yerusalem sawatara padha ngucap, "Apa dudu wong iku kang diarah patine?" Delengen, panjenengane ngendika kanthi sak kepenake wae pangucape. Sarta wong-wong ora padha madoni apa-apa. Apa sajake para panggedhe kita ya wis pirsa menawa panjenengane iku Kristus. Nanging mungguh wong iku kita wis mangerti pinangkane. Mongko samangsa Kristus iku rawuh,
ora ono kang weruh pinangkane. Nalika Yesus memulang ing padaleman suci, panjenengane ngandika mangkene, "Pancen kowe padha wanuh marang aku, lan iya padha weruh asal usulku saka ngendi. Nanging tekaku ora saka karepku dhewe. Aku diutus dening panjenengane kang asipat leres, kang kowe padha ora wanuh. Aku wanuh panjenengane amarga aku mijil saka panjenengane. Lan iya panjenengane iku kang ngutus aku." Wong-wong mau padha ngarah nyekel panjenengane, nanging ora ana kang nganti gepuk sarirane amarga durung tekan wektune. Ananging ing antarane wong akeh iku, akeh kang padha pracaya marang panjenengane sarta pangucapi, "Menawa Kristus rawuh, apa iya bakal nindakake mukjizat luweh akeh katimbang karo kang katindakake dening panjenengane iki?" Para Farisi padha krungu yen wong akeh padha grenengan kaya mangkono bab panjenengane. Mulane para pangareping imam lan para Farisi banjur padha kongkonan para tukang jaga padaleman suci dikon nyekel panjenengane. Yesus banjur ngandika, "Mongkari sawetara mangsa anggonku ana ing antaramu. Nuli aku bakal sowan marang kang utus aku. Kowe bakal padha goleki aku, nanging ora bakal ketemu. Awit kowe padha ora bisa marani padununganku." Wong-wong Yahudi nuli padha sapocapan, "Panjenengane iku arep tindak menyang ngendi nganti aku padha ora bisa ketemu panjenengane? Apa arep marani wong kang padha ngumbara ing antarane wong Yunani? Arep memulang wong Yunani?" "Apa tegesi tembung kang diucapake, kowe bakal padha goleki aku, nanging ora bakal ketemu karo aku, sarta kowe ora bakal padha bisa marani padununganku?" Bareng dino wekasan, yaiku nalika gedhe-gedhening riyaya mau, Yesus jumeneng sarta ngandika, "Sing sapa ngelak iku maranono aku lan ngombe yo. Sing sapa percaya marang aku iku kaya suraose kitab. Ana ing batine bakal mili ilen-ilen banyu urip." Kang dikarsakake iku mau yaiku roh kang bakal ditampa dening wong-wong kang padha percaya marang panjenengane. Sabab nalika samono roh durung rawuh amarga Yesus durung kamulyakake, ana wong sawatara ing antarane wong akeh iku kang padha krungu pangandika iku mau. Banjur padha ngucap, "Panjenengane iku sanyata nabi kang padha kita anti-anti." Liyane padha ngucap, "Panjenengane iku Kristus." Nanging kang liyane maneh ana kang ngucap, "Dudu Kristus iku ora mijil saka Galilea. Amarga manut surasani kitab suci, Kristus iku mesti mijil saka trahe Daud." Teman wong golongan padha diyodinio bab panjenengane. Ana panunggalane sawatara kang padha arep nyekel panjenengane, nanging ora ana kang nganti wani gepuk sarirani. Wong jaga mau tumuli padha bali menyang ngarsane para pengarepe imam lan para Farisi sarta dikandani, "Kenapa wonge kok ora kok gawa?" Wangsulane wong-wong iku, "Dereng nate wonten tiang ingkang wicanten kados tiang menika." Wangsulane para Farisi marang para wong jaga mau, "Apa kowe iya wis padha disasarake? Apa ana ing antarane para panggedhe lan ing antarane para Farisi kang padha percaya marang wong iku? Nanging wong akeh iku padha ora weruh ing toret, padha kena ing musibat." Nikodemus, salah sijining wong panunggalani kang biyen tau sowan panjenengani, ngucap, "Menapa angger-anggering toret kita ngukum tiang, saderengipun tiang menika dipun priksa sarta dipun yektosi pratingkahipun?" Wangsulane wong-wong mau, "Menapa panjenengan inggih tiang Galilea? Sumangga
panjenengan titip periksa kitab suci. Sak temah panjenengan badhe uningo, bilih mboten wonten nabi ingkang rawuh saking Galilea. Wong-wong iku mau banjur padha mulih sowang-sowangan,